Samar pamore sokmo sinupaya Bye.
Muhung ing aspi ana ing ngersaning Bathara. Ojo enak lan kepenak kowe lungguh sila tumpang ana ing Kabupaten Tuban. Yen pancen kowe satriya kang pinilih untar lawe. Hake metu njaba. Iki minak sempucutan dewana. Metu njaba kowe buntar lawe. Metu buntar lawe. Sing nantang, nantang karo aku. Krungu kowe. Buntar lawe. Urase ronggo lawe Tuban. Durung nate nolak marang tantangane musuh. Derek aku. Oh,
Hei, tanya.
Boy. Yo, iya. Tapi ora panjake tok. Lah sapa? Wes didik yo ben tok. Lho, iya. Wes ana bentok kok diklumpukno. Yo, iya. Aduh, kamu rakan. Oke. Aduh, nih. Pikiran.
sing ora goda. Heh, maksudku karo kanca-kancaku. Ya maksudmu piye? Kowe kok kono? Heeh. Mono rene. Mau kene mau gak kuat ke
gak kuat. Iya. Nek gak roe iki gak no pentil. Eh, ngono lho, pertiga ada wae. Bentuke ngene ya rabi telu. Aja sing iku, aja sing iku. Sing ndi? Sing ngono. Yo nek yo. Ulo dikokok. Lho aku tanggap Sasmito. Hei, Sasmito. Sasmito mati. Lho, lah terus gantine sapa? Sasmito. Lho yo. Pakde, iku pakde. Yo. Gege. Eh, iku ri, iku ri. Yo. Sing banter lho. Yo. Siji, loro, telu. Ayo. Thank you.
apa iku? Kowe aja mangan balunge kancane lho. Kene. Aja mangan klingete kancane lho. Sapa? Wong sebelah iki sing kuwi salto kowe lho. Wong sebelah iki sing ora salto sapa? Kowe. Panggule cekel rubah lho. Wes tau ora? Wes tau ora? Nek wes yo wes. Jatah sutum tidak lho. Aku mambuh kono apa? Satu. Yo bagune cekeli nek rubah. Wes yo wes. Loh, satu pak. Aku mohon. Satu. Ora butuh. Lah kene 90 lah. Belum satu ora kowe. Oh. Tak meksa. Kopi, kopi, kopi.
kopi pahit. Wow. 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 Ayo mbak, ayo ayo ayo. Ayo. Ojo meneh mbak le. Mbok cak le mbok. Kepengin tak tukel tukel tukel. Ayo, maju kowe. Ayo. Edian kowe. Edian kowe. Oh, ayo maju kowe. Ayo. Aduh, aku
piye kok tanteni lan lagage? Lah aku kuwes nang kowe iya iya iya. Oh, betunggu-tunggu. Wae jeneng apa iki? Sing nyampe iki sapa? Aduh, blas-blas ana. Lah ana putih-putih mabuk. Opo Jelok Mbak Bodin ngono piye? Jelok
pocongnya bintang minggat lu nih bro nang serah goroanku telepon ya telepon tapi aku tidak ada nopennya mana jai? aduh ini aku HP omong kok sehat HP ini ngejak masa ya wes bangun Den tenang ya Bapak Motin malah dia tayo buat telepon. Ada dereng meror kok. Bes buat telepon pokoknya apa? Nabrak kowe gak pe. Bapak Motin. Menit. Ah, masuk. Halo. Halo, selamat malam. Niki sinten nggih? Niki Kapolsek Randu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu
Tenang ya. Yo nanging kowe njongak lho. Lah tadi kan belayu nek. Njongak. Tuwekat yo wis kowe ya. Au. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Semua kepada ini. Sinopati Adiloko Mojopa. Apa kowe
sing nantang-nantang karo aku. Pancen kepro nyoto lan kepro bener aku sing nantang kawan kowe Buntar Lawu. Sadurunge kowe mati, sapa jeneng? Wanohake. Aku minak sembujuk. Sembujuk. Buntar Lawu. Apa pancen yo mung pekabaran kondange Buntar Lawu bupati ana ing Kabupaten Tuban. Aku kepengen naker supiro kekuatane Buntar Lawu. Ngadepi Buntar Lawu kowe ora limpah ping pambudimu lena cangking. Polatanmu kok beda karo adat sing nglakon. Uripmu iki rumangsa bejo. Mergo saben dina tak ujo. Kowe mbutuhake sandangan kang apik, dahanan kang enak bisa cukup. Yo gene katone susah atimu. Sing mbok pikir iki apa to, Nger? Yen tok ana rasa ati kang gubel, matur kelawan Eyang. Apa sing mbok pikir? Yang ngangkut to. Aja bingung to. Apa mikir wanita? Yen mikir wanita, wanita iso ngendi? Uga jenenge sapa? Tenanipun kula mboten manggalaken kalian wanita ya. Ora mikirke wanita. Ya gene katon susah atimu. Mikirke apa nggih? Menika perkawis kapribaden ingkang kula penggalih Eyang Anggota. Perkara kapribaden. Ning pun sambungane kelawane yang apa ora nggih? Anggota. Menawi tu kula menggalihake kula piyambak. Lan kula menggalihake dhateng kadang-kadang kula. Kang Mas Rono Sasi. Kang Mas Perdopo Wulan, Eyang Angkot Kuto niku rak podo-podo putranipun Rama Brawijaya Damarwulan. Bener, iya. Nanging menapa sebabipun rumaos kula niku rumangsa dipun bedak-bedakaken ya. Bedane manggon ndi ya? Menika sampun cedhak. Menawi to panjenenganipun Kamas Perdopo Sasi. Oke, kiyambakipun menika sampun dipun paringi gelar. Gelaripun Kamas Perdopo Sasi. Dipun paringi gelar Pangeran Perdopo Sasi.
Napa malih kamas perdopo ulang ugi dipun paringi gelar gelaripun pangeran perdopo ulang ning benten kali kula eyang angkut manggon nggih menawi to menika sami-sami putranipun Rama Brawijaya Damarwulan nanging menapa sebabipun kok kula boten dipun paringi gelar nanging kula menika mumsak dapur nami Raden. Perkara kuwi to sing kok iki. Iya, Andung Jaya. Eyang ora maido yen to susah hatimu mergo mikirke padha-padha putra ing Majapahit yen kadang sakloron diparingi gelar pangeran, kowe diparingi gelar Raden. Rumaos kula yang angkut buta menawi ndek dateng pangandikanipun Kanjeng Rama Brawijaya Damarwula menika sampun katitik eyang angkut buta menawi to kados mekaten ateges Rama Brawijaya Damarwula niku banjinde banciratan banjinde kalih panjenenganipun Kamas Perdopo Sasi Ewadene Kamas Perdopo Wulan banciratan niku dawah kula Kamas Raden Perdopo Sasi Kamas Andung Jaya kula iya yen kowe menggalake nasibmu mergo kowe rumangsa dikewakake kelawan ramamu Brawijaya menika perkara Raden kuwi kowe wis pas mergo kowe dipapanke ning Kabupaten Blambang nggih yen pancen kowe kepengin ngerti sak temene sapa Andung Jaya lan sapa Perdopo Sasi lan sapa Perdopo Wulan yen kowe pengerti tak wani weruh sak temene kowe-kowe dudu putrane Brawijaya. Kula sanes putrane Brawijaya. Eyang angkut buta. Rumas kedodhok raos sing manah kula. Sak sampunipun panjenengan angendikan menawi to kula menika sanes putranipun Rama Brawijaya Damarwulan. Nanging iyang angkat buta kula aturi blaka satenalipun kula niku putrane sinten iyang angkat buta Andung Jaya sadurunge yang pawangsulan nglawan kuwi sapa satemene sudarmamu ning atimu ditotol wis dhisik ya iki iya Andung Jaya satemene ramamu kuwi menak jinggo ya bupati Blambangan Romo kula menak jinggo ya angkut buta kaya kepriye menawi to leresan kaporo saestu tiyang sepuh kula menika menak jinggo bupati saking Kabupaten Blambangan menawi to kacetok-kacetok katen rening kula menika sampun dewasa kedahipun ngertos ingkang sak mestinipun yen kados mekaten kula kepengin mangertosi dumunungipun tiyang sepuh kula menak jinggo yang anggut nggih Andung Jaya yen kowe kepengin ngerti kelawan sudarmamu menak jinggo bupati ing Blambangan kecelik panjenengan ngendikaken menawi to kula kepengin mirsani dateng tiyang sepuh kula menak jinggo menika kecelik lajeng mapanipun wonten pundi ramamu menak jinggo wis gugur mati di panen ya mamela juga sama pedia yang agak buto Andung Jaya kok menawa wis nasibmu kowe ora ngerti kelawan sudarmamu lanang ya wis ya menapa to ing mangkene pun panjenengan kok boten pareng besok sak dereng-derengipun yang agak buto ya kiyen ora kalebutane Rama ramamu ya pangapura mesti gedhe mergo eyang ora bisa njogo kasugengane ramamu ya nanging kula nyuwun sewu eyang angkat buta kula kepen nglarah lan kepen mangertos ingkang sak mestinipun perkawis nglarah dhateng pejaipun tiyang sepuh kula nggih menak jinggo menapa pejaipun tiyang sepuh kula menak jinggo menika kakersakaken
Gusti Kang Maha Kuwasa ya. Andung Joy. Patine ramamu menak jinggo. Jalarane dipateni kelawan Damar Wulan ya Brawijaya Ratu Majapahit. Dipun pejai Ratu Majapahit. Menawi tolosan kapura saestu nggih eyang. Mangka Brawijaya Damar Wulan menika sampun kula anggap dateng tiyang sepuh kiyampah. Menawi to kula menika ngertos ingkang sak mestinipun, kula boten busut disungkep wonten ngersanipun Brawijaya Damar Wulan. Aku ra maido aturmu kok mangkono, mergo kowe durung ngerti lelakon. Mula saka kuwi nggih, sakwise kowe wis ngerti lembarane sejarah Majapahit, ramamu menak jinggo nganti diperjaya kelawan Damar Wulan Brawijaya Majapahit. Alam ana lakon menak jinggo nagih janji. Menak jinggo nagih janji jalarane apa? Alam semono Sang Prabu Brawijaya dipermatunjung. Nganakake sayembara mergo Majapahit ana perang gedhe sing dituwuhake Kebo Marcowet. Sayembarane Brawijaya Bromatunjung sapa sing bisa nentremake Majapahit bisa nyekel Kebo Marcowet kuwi bakal didhaupake kelawan Kencana Wungu. Satemah sing bisa merjaya Kebo Marcowet kuwi umbaran nalika nemane sawise wis diwasa jejuluk menak jinggo dadi Bupati Blambangan. Lah yang sepuh kula niku ya. Lah kuwi terus nagih janji rak wis pas yo gene kok awel Kencana Wungu ora gemlati kelawan ramamu. Mula saka kuwi Damar Wulan dadi Senopati Majapahit. Banjur mateni kelawan ramamu. Malah saiki piandele ramamu godho wesi kuning kelawan pedang Kunto Sukmayana digawa kelawan Brawijaya. Pedang Kunto Sukmayana kalan godho wesi kuning niku kagunganipun tiyang sepuh kula. Darbe iramamu. Mula saka kuwi nggir, yen kowe kepen ngudi tuwuh kelawan sudarmamu bisa, yen kowe bisa nyolong pedang Kunto Sukmayana lan godho wesi kuning. Yen kowe ora bisa nggo kuwi sengara bisa mateni kelawan Brawijaya. Nggih, yen kados mekaten kula sampun ngertos. Menawi to Rama menak jinggo menika boten lepas ingkang lepat sih Damar Wulan reneng kula sampun dewasa eyang ngaget kula menapa niku dituwuh pacaipun yang sepuh kula Rama Damar. Andong Jaya kowe aja kuwatir kowe aja cilik ati mangkane Majapahit bakal tak lapati nggih lakune kanten angstur.